Sinuwun Prabu Gatotkaca, Adipati Kahana, wonten timbalan. Kena ngapa sira matur ingkang kaya mangkono? Jernyatane dina samengko laladan Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Trisna. Apa ora bakal ala kedadiane lamun sira Adipati Kahana ingkang sayekti minangka dadi areh-arehaning wong Traju Trisna teka swanana ing Projeng Pringgondani. Sinuwun menapa sampun laturaken menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging menika saking sumantenipun sakkathahing para kawula ing Kadipaten Tunggarana lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun sawetawis wekdal menika para kawula ing Tunggarana sajaipun sampun boten betah dados reh-rehanipun negaring Traju Trisna tumuli sakkathahing para kawula menika kala wau tumuli matur dhateng ngabdipun Adipati Kahana bilih samangke nedya wal saking regemanipun Nalindra ing Traju Trisna inggih punika Prabu Setija Buma Narakasura. Krana salaminipun dados areh-arehanipun negaring Traju Trisna, kawula ing Tunggarana boten ketingal ayem, tuwin boten ketingal tentrem, malah pendak-pendak kedah caos bulu bekti glondong pengareng-areng ingkang langkung saking kegiatanipun para kawula. Langkung-langkung minggahing pajek ingkang dipun suwun dening tiang-tiang Traju Trisna satemah nekak dhateng gesangipun para tiang ing Tunggarana mrika ing dados sababipun Adipati Kahana wonten timbalan upama kaya mengkono Gatotkaca ora duwe wenang ngrampungi perkara iki jer iki nyatane perkaraning Kadipaten Tunggarana lan negara ing Traju Trisna. Gatotkaca ora duwe wenang apa-apa tumraping Kadipaten Tunggarana. Nuwun sewu nggih. Mestinipun menawi sinuwun Prabu ing Pringgondani paring dawuh mekaten menika boten nama mokal. Jalaran jengandika Gusti kula ing Pringgondani boten ngertos cariyos ingkang sakjatosipun. Carita ingkang satenane piye. Mugi andadosna ing kawuningan bila sejatosipun saderengipun Tunggarana menika dados kukupanipun tiyang Traju Trisna nalika ingkang Eyang Prabu Trembuka menika tasih madhep Nalindra wonten negaring Pringgondani, Kadipaten Tunggarana menika mujudaken satunggiling kadipaten ingkang gemah ripah loh jinawi. Kaasta dening tiyang sepuhipun Adipati Kahana inggih menika pun Adipati Kalapustaka lan dados reh-rehanipun negaring Pringgondani. Nawa mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Prabu Trembuka seda tumunten negaring Pringgondani kaasta dening Prabu Harimba. Nalika semanten kumbak kumpul kawontenan Kadipaten Tunggarana. Krana sanata Prabu Trembuka seda wekasan bingung para kawula Tunggarana miwah Sang Kalapustaka sesembahan kula nalika semanten. Dumadakan dhatengipun mengsah saking negari ing Surateleng kapandikan Prabu Bomantara. Ing nalika semanten saged ambedah Kadipaten ing Tunggarana lan nyedani Prabu Kalapustaka. Kanthi mekaten Tunggarana tumunten dados jajanipun negari ing Surateleng. Nalika semanten Prabu Bomantara seda dipun sedani dening Raden Setija ingkang sakmenika lenggah wonten negari ing Traju Trisna. Kanthi mekaten Tunggarana dados regemanipun Prabu Setija Buma Narakasura wonten negari ing Traju Trisna. Menggah menika cariyosipun dados menawi jengandika sinuwun Prabu ing Pringgondani paring dawuh boten wonten sambung rapetipun antawisipun Tunggarana kaliyan Pringgondani menika kula nuwun sewu boten ateges kula menika nglincipi carang papak menika boten namung sedaya menika kelintu krana kula nuwun sewu sedaya para kawula dinten sak mangke kepengin wangsul malih Tunggarana menika dados regemanipun negaring Pringgondani tuwin manunggal kaliyan Projeng Pringgondani uwal saking Traju Trisna diweji legeking driya nata ing Pringgondani risang Gatotkaca dupi midhanget cariyosipun sang nenggih kami tuwane Kadipaten Tunggarana nggraita bilih ingkang sakmangke Tunggarana minangka dados reh-rehanipun negaring Pringgondani. Parandiring mangke dereng tuntas anggenipun menggalih kawontenanipun Adipati Kahana kedadak ingkang wantun minggah datul negaring Pringgondani nggih utusan saking Traju Trisna Adipati Hayagriwa ingkang galyah miyak kang samya sumewa.